Ya, yo Mas Imam, ayo Mas Imam. Sumangga Mas Imam. Mas Imam sing joko dhewe. Yang mana Mas Imam? Ayo. Ini Mas Imam. Kudun niko Thank you.
Orang ngono. Ah, gimana? Aku bahasa nyawang kowe lek rasane aku ora meneh. Ya Allah. Bo anggap sepele. Lek kowe pas matur, iki jare cukurku Ira Community, terima kasih ya bos-bosku luar biasa. Oke. Okay.